kok gawe marem. Wiwit aku momong wong tuwane nganti tekan peputra mongko wis gagah-gagah. Lah kok iki malah padha pating gruduk rawuh mrene Nala Gareng. Iki ndara-ndaramu putra-putra Pandhawa padha rawuh ana ing Karang Kadempel. Wah, jan ya melu marem ya, Truk. Arep mingsak nyawang we. Awak dhewe ya ngerti lair Ndara Wisanggeni biyen piye. Awak dhewe yo ngerti lair Ndara Antasena biyen piye, lair Ndara Karkaca piye, Ndara Abimanyu piye, lair Ndara Antarja piye, saiki wis kaya ngene iki rasane kaya kiai ya, Truk. Heeh. Aku kelingan jaman lair Ndara Gatotkaca biyen, ya. Bayi abang cemplungke kawah Candra Dimuka, dijedi dijer awake, balunge copoti kabeh, ganti wesi kabeh. Nek ngono kae robot ya, Truk. Ayo iya, mula nek nesu awake kaya tembaga. Oh. Awake kaya tembaga, awake dadi balung kabeh, dadi wesi kabeh. Balung pak wesi, Truk. Dadi wesi kabeh. Ora yo le omong kleru ora ya entuk wae. Aku kelingan lair Ndara Antasena biyen. Lho, kowe ngerti to, Gong? Ngerti. Sesar kuwi. Wah. Mula ora wonge gleleng to kalung usus. Heeh. Mula ndugal kewarisan. Sing lairke Ndara biyen Ndara Antasena iki laire endi? Anu nang ngendi kuwi? Rumah sakit ngendi kono kuwi? Rumah sakit ngendi kuwi iki mung gawane ngarang kok. Ndara Antasena iki lair ora dingerteni sapa-sapa, ngerti-ngerti goleki bapakne. Kuwi eneng lakone. Ora kok ndur lair sak. Kowe ran jaman semono ora nunggu. Heeh. Wong kene wis cetha kok ya mesti ana sing nyetel HP ya, Truk. Ha iya. Ya wis ben ngarang ya kesenengane dhewe-dhewe kok. Heeh. Oh, kae seru banget ding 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 ding. Mongko ya do duwe HP ya pamer apa ya? Ora ngerti aku. Ndara, wilujeng rawuhipun. Kakek Semar slamet tekaku, bektiku katur ya, Kek. Kula tampi dawa sami-sami Ndara Antasena wilujeng, Den. Ya Kakek Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bekti ngersane Kakek ya, Kek. Wilujeng, wilujeng. Kula tampi Ndara Karkaca wilujeng. Ya. Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur. Nggih, kula tampi, kula tampi. Ndara Antarja ya slamet. Aku ngaturke bektiku katur. Siwa Semar, nggih kula tampi. Ndara Abimanyu, iya. Siwa Nayantaka slamet tekaku, aku ngaturke bekti. Siwa, nggih kula tampi. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Antasena bekti kula katur, ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Ndara Karkaca, Ndara Antarja bekti kula katur, ya Nala Gareng tak tampa, ya Nala Gareng tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya Nala Gareng tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula, Ndara Antasena bekti kula, Petruk tak tampa, Petruk tak tampa. Ndara Karkaca, Ndara Antarja bekti kula, ya Petruk tak tampa, ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu bekti kula nggih, Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Ya Gong gentenan. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Karkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nglantaraken bekti kula kunjuk. Kok dirotone ngentekake wektu. Meng ngaturke pambagya setengah jam dhewe. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Ya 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 Bagong pangestuku tampanana. Ngandel ora ming pangestu ta. Ora ana sing kecret sithik-sithik. Bagong sapa-sapa dijaluki, sapa-sapa ditembungi ora. Wong kaya kebangetan ora. Nun sewu. Lah kok janur gunung kadingaren. Rawuhipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa menika keparengipun Kakek Semar. Blaka suta wae satemene nganti lawan kadang-kadangku kuwi aku. Sampean iya. Lah sebabe Kakang Antasena nalika semono tak kanthi saka Ngrandu Gombala, Kakang Garkaca tak jujul ning Pringgondani. Kakang Antarja tak jujul marang Jangkar Bumi apa dene Kakang Abimanyu ya tak pethuk marang Tanjung Anom.
Mangke riyen. Sampeyan kok nglumpukke anak-anak Pandhawa rawuh mriki niku wigatosipun mung bakal padha tak kandhani Mitra Sasmita ingkang tak tampa kek. Aku kuwi ngimpi. Lah kok impenku mau banget gawe bombong ati ning Wisanggeni. Aku weruh Kakek Semar kuwi mangku Sang Hyang Candra gumebyar cahyaning Kakek Nayantaka. Wekasan sapa ingkang cedhak lawan Kakek Semar? Kaperbawan marang dayaning sunar ingkang metu saka angganing Kakek Semar. Wekasan dadi ayem, tuwin dadi tentrem, atine ingkang padha nampa sarta antuk sunar ingkang metu saka raganing Kakek Nayantaka. Saka petunganing Wisanggeni, Kakek Semar bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula entuk ora entuk sawaning para putra iki bakal ngempek kamukten ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar. Mula banjur aku nganti lawan kadang-kadangku kabeh ingkang wigati aja nganti keri upama Kakek Semar pancen bakal nampa kanugrahan kabejan sarta dayaning kanugrahan mau aja mbok agem dhewe nanging paringna marang para putra Pandhawa dimen padha melu ngempek kamukten kanugrahan ingkang bakal tinampa dening Kakekne Semar. Cah cilik kok pintere Raja Mak-jamak. Aku ki duwe anak cilik wae petuke Raja Mak-jamak. Sapa, Pak? Ya kowe kuwi. Ndara Wisanggeni iki arep etungen to. Semene iki nom dhewe. Ning kok pintere ora jamak-jamak, ngendikane teteh, ngendikane titis, tur dasare pener karo apa sing tak gagas, pener karo apa sing tak karepake. Nggih, kula nampa. Matur banget panutan pepindhan ya kek sami-sami. Ning kanugrahan iki mboten ajeng isa kula gayuh. Merga syarate angel. Lho, syarate apa? Syarate kula kudu isa nglumpukke pusakaning jagat telu cacahe. Pusakaning jagat telu cacahe kuwi apa wae kek? 1 Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 3 inggih menika pusaka aran Kiai Nenggala. Monggo niku angel digayuh. Niku pusakaning para priyayi, niku pusakaning para luhur. Nek kula kongkonan anak-anak kula niku meng semaguh tanpa bukti, kakehan gunem tanpa guna. Gelem mangkat, gelem makarya ning perkara kasembadan lan orane ora iso dijagake. Mula gandeng nek sampeyan kepengin ngempek kamukten utawa wahyu ingkang bakal tumedhak wonten ing Karang Kadempel, ya wani mbudidaya. Kudu wani banting raga meres kinget. Mengkono kek, nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ora usah kuwatir. Aku mengko sing bakal nggayuh pusaka 3 tak boyo marang Karang Kadempel. Ampun sembrono lho. Ampun gampang ngucap. Ngoten. Ucap niku dicundhukke karo kekuatan. Ucap niku dicundhukke karo kepinteran. Ucap niku dicundhukke karo kekuwataning raga lan jiwa. Merga sakniki akeh wong sing kakehan ucap ning ora dicundhukke karo kekuwatane. Wekasan ana tetembungan kokehan gluduk kurang udan. Tom kosong. Allah. Apa kok tom kosong? Tong kosong berbunyi nyaring ngene ya, Tru. Iya nek cara basa Indonesia ngono kuwi. Omongan oke ning ora ana nyatane. Kene iki engko tak nganake kene mbel. Ora ana nyatane, ora ana. Lah niku nek sampeyan sago ya sago tenan, ning nuwun sewu nek ming kandhek wonten ing lair, mboten sah mawon mengke ndak malah ribet-ribeti. Kek aku karo Kakang Antasena yang bakal budal marang negara Ndarawati ing wigati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Nek ingkang wa mboten pikantuk, aku nggawa Kakang Antasena nek perlu takon ngamuk ning negara Ndarawati. Lah niku jenenge jilih ning nganggo kekerasan kaya ngenten niku. Niku mboten prayoga. Nek iso ya dirembug sarana becik. Tak budidaya ngrembug sarana becik. Aku ingkang sagu ning Ndarawati. Lah terus aku ingkang sagu marang negara Ngamarta. Nyuwun ngampil Dharma Kusuma supaya pusaka tak boyong marang Karang Kadempel bareng karo adiku Abimanyu. Matur nuwun. Lah sing teng Mandura, nek pancen aku dipercaya aku tak budal ning Mandura. Siwa Semar, aja kuwatir.
Aku bakal nyuwun ngambil senjata Nenggala. Ndara wis sanggeni kali Ndara Antasena, Ndara Garkaca kali Ndara Abimanyu. Lah sampean kok ora duwe jodoh? Iya pancen aku mung ijin. Nek kira-kira tak wenehi kanca purun mboten. Nek pancen diparengake aku gelem. Bagong kowe melu Ndara Antarja. Aku ketoke arep masuk angin ya Pak iki. Wong mau cangkeme le omong bantere ora jamak. Waras apik kok bareng entuk gawean kok masuk angin. Oh masuk angin ki ra iso ditebak. Ketoke mau waras ngerti-ngerti terus meriang terus kerokan ya pirang-pirang kowe iki ora terus ngalahke aku ngono kuwi. Siji wong masuk angin, loro wong mati ora iso ditebak. Ana sing lagi tenguk-tenguk kepengin kedulungan wayu mejang. Ngerti-ngerti modar. Ndasmu kuwi. Kowe nyemoni bapak kuwi senengane ora. Mangkel aku. Wong aku ki masuk angin tenan kok mbok delok iki didemek. Terus iki bathuk iki. Oh iya panas ngono kok. Heeh. Nek kira-kira madang waras ora, Gong? Anu kuwi waras. Madang kok njur waras ora. Tergantung lawuhe. Oh. Nek ming tempe ya suwe 3 dina le waras. Nek sate kambing ya karo tengah jam wis waras. Lah apa? Sate kambing. Oh iya. Nek tuku ki aja kuwatir. Nek tensine munggah aku ora tanggung jawab lho. Ora tau ndek tensi ya, Tru. Oh. Uteke ora panas. Ora bakal panas wong ora ndek utek aku. Ha iya. Kula suwun nek pancen pun saguh, nggih saguh mawon. Lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ndika Ndara pun kepareng nyagahi menapa ingkang kula betahaken. Muga-muga rancak samukawisipun napa sing dijanjekke dening para dewa saged tumedhak wonten ing Karang Kadempel sampeyan ngempek dayaning kanugrahan ingkang kula tampi Ndara. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen ing endhog bleguduk swalo gembol Semarante. Awela. Iya, aku Begawan Durna Semar. Apa kowe pangling karo aku? Mboten. Lah ya sawetara ora ketemu. Sing jeneng mripat tuwa niku rak kudu gagap-gagap to Premban. Loh, ya wis ora jeneng mokal wong dasare umurmu karo umurku ya wis tuwa tenan. Wilujeng Premban. Slamet tek aku Semar, niring sambikala praptaku. Salam taklimku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Premban bekti kula kunjuk. Nala gareng natampa pangestuku Tampanana. Lho nggih. Bekti kula kunjuk Premban. Oh, Petro Kancong bolong matampa pangestuku Tampanana. Lho nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Bekti kula kunjuk Premban. Oh, Bagong iya. Pangestuku Tampanana ya, Bagong. Lho nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Eyang aku ngaturake bekti kunjuk. Lho, iki sapa iki? Aku wis anggeni, Eyang. Oh, wis anggeni ya putu. Pangestuku Tampanana ya wis anggeni. Tak gegem dadekake jimat. Slamet Mbah Kakung. Lho, sapa iki? Aku Antasena. Oh, Antasena putuku kowe. Pangestune Simbah Tampanana ya, Nger. Ndak gegem dadekake jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Suarane kaya Gatotkaca iki. Kasinggihan mekaten. Pangestuku Tampanana ya tetuka. Kula pundi nggo jimat. Eyang bekti kula kunjuk. Iki sapa? Kula pun Antarja. Wah iya Antarja. Pangestuku Tampanana ya Naga Baginda. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning kasantosan. Eyang bekti kula kunjuk. Oh iya. Anu sapa iki? Janaka. Sanes kula Abimanyu. Oh, Abimanyu putuku cah bagus. Pangestuku Tampanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat paripin dayaning kasantosan. Wah. Durna bapakku. Aku katurake bektiku katur. Lho, Werkudara ana suarane kok ora ana wujude. Werkudara pangestune Bapak Tampanana. Niki Bagong, Mbah. Oh, setan ki ora. Tak tingak-tinguki. Tak tingak-tinguki. Werkudara ora ana kok suarane ana. Wah, iya. Ya, Mbah.
Aku aturake bahasaku kok suara gede banget suaramu kok, Kong. Coba balen ana, Kong. Wah, wedian. Kok iso gede, Kong? Mbok iki yaine gede dhewe, Tru. Mbok ora tak kapak-kapake lho. Ha iya. Kok iso gede dhewe aku iki gumun e, San. Nuwun sewu penemban. Rawuh ndika enten apa pigatos? Lah kok janur gunung kadingaren rawuh enten Karang Kadempel. Oh, iki ngene ya Semar. Mlataku nang Karang Kadempel kuwi ora saka karepku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya aku sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati kowe tak kandhani. Kowe tak kandhani ya Semar. Kaget penggaliku duk nalika semana aku tinimbalan dening anak Prabu Ngastina. Lan aku diparingi dawuh yen to anak Prabu Ngastina nampa sasmitaning dewa, yen to jagat iki bakal ketiban kanugrahan. Wondene apa ta wujuding kanugrahan mau? Ora dingendikake dening dewa ingkang paring sasmita kalawan anak Prabu Duryudana. Nanging mung diparingi dawuh yen to Ngastina kuwi bakal saya kuncara anjayeng bawana. Yen to linenggan dening Semar Badranaya ora ketang mung telung kedheping netra. Bebasane ora ketang mung sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar. Kuwi Ngastina bakal dadi negara ingkang kuncara jagat ingkang berbeken marang kumandange negara Ngastina. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utusan karo Begawan Durna ingkang wigati sawana ning Karang Kadempel. Dene wigatine kepengin boyong kelawan kowe Semar. Mula praptaning Begawan Durna ning Karang Kadempel iki kadhake sangganing para Sata Kurawa ing wis jangkep gawa tandu jempana joli-jolan bakal binoyong marang negara Ngastina. Ora ketang mung ping paningal kowe rawuh ning negara Ngastina ya Semar. Kowe prapta ning negara Ngastina. Monggo anak Prabu Duryudana wis paring dawuh karo aku, Bapak Durna, menawi Semar kersa rawuh wonten ing negari Ngastina, nyuwun menapa dipun paringi. Menawi perlu nyuwun brana picis, nyuwun wujuding brana picis, hargya kencana jamrut hergeni dipun paringaken dhateng Semar Badranaya. Nyuwun pinten gerobak, pinten kereta, menawi perlu Karang Kadempel menika dipun guruki nganggo brana picis. Ngono ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula Semar praptaku ning papan kene kuwi ibarate kaya dene dewaning kamulyan. Ingkang bakal menehi kamulyan marang kowe lantaran anak Prabu Duryudana. Kowe rawuh sedhela wae ning negara Ngastina, balimu uripmu bakal mubra-mubru, uripmu bakal mulya, uripmu bakal ora kekurangan apa wae. Malah ngendikane anak Prabu Duryudana nek Semar gelem ning negara Ngastina sak lawase bakal pinaringan pangkat nujum paranpara ana ing Praja Ngastina, kowe bakal mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Omahmu ora bakal kaya ngene wujudane. Oh, Semar, kowe iki mesakake temen kok. Uripmu sarwa ngrekasa. Coba to, kowe ora ketemu aku pirang puluh taun. Mongko saka pewayanganku, kowe ora ketemu aku pirang-pirang taun kuwi bayang aku lho. Omahmu kuwi wis apik, omahmu kuwi wis becik. Ning kok panggah kaya ngene coba. Pendopo nek le pendopo, ning payone ana gendheng, ana seng, ana plastik. Apa kaya ngono kuwi wangun pendopo? Tur ing atase kowe iki abdi ning para Pandhawa, lah kok iki rak lincak biyen kae ora ganti-ganti. Nganti dilemeki triplek barang. Uripmu kok kaya ora kepenak to, Semar? Mula iki ana kalodhangan. Yen kowe gelem sowan nang negara Ngastina, apa kang dadi gegayuhanmu bakal kasembadan. Nek perlu omah iki dimbrukke, kowe mbangun sing anyar. Bangun sing anyar. Prabaya ora saka kowe. Nanging saka negara Ngastina bakal dicukupi. Kowe pengen bangun omah wujud kaya ngapa? Omah sing kaya kepiye? Bakal kasembadan. Waton kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Kowe kandha. Kowe njaluk sandangan cara kepiye? Kowe sesuweng ora mung suweng wujude lombok abang kaya ngene iki tok peng-pengke. Kowe nganggo suweng sakurungan jago dumadi saka inten bakale kewer-kewer kupingmu. Ning mesti bakal kelakon. Mula kok kowe Semar ayo ta. Aja nganti kowe mikir kaping pindho, aja nganti kowe metung-metung bola-bali. Iki kalau jangan kowe entuk kamukten. Kowe entuk kamukten. Nek yen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina. Oh, Semar. Anak Prabu Duryudana wis maring dawuh karo aku, Bawa Durna, sagedhakan menika panjenengan boten saged boyong dhateng Semar Badranaya. Ginanipun menapa panjenengan kula sembah? Ginanipun menapa panjenengan dados pujangganing negari Ngastina? Ginanipun menapa panjenengan kula sembah-sembah minangka guru kula
mboten wonten ginanipun. Menawi namung Boyong Semar kemawon panjenengan mboten saged ateges Durna menika namung pendhita ingkang mboten wonten nyatanipun. Buktinipun kawon kaliyan Semar Badranaya. Mila tinimbangane aku ngosin bali marang negara Ngastina, paripaksa aku ngrudha peksa karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tekan negara Ngastina, tak rudha maripaksa. Bangga bakal tak rampungi, budi bakal tak sembadani. Apa sing dadi karepmu bakal tak wujuti. Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh Semar. Mlebu omah kok cucul jarik. Kathokan training ngono maksude piye? Ora ngerti aku nek nesu ngene iki, Tru. Oh, mergo nek kebelet mung kari plotrok. Dengkulmu mlocot ora. Saya terus meneng saya terus tak mangsuli Durna. Oh iya, iya. Kok kaya ora kepenak omongane. Lha ora kepenak nggon ngendi? Kok arep jiat karo Semar, arep maksa karo Semar yang anggape dhek iki nang kene iki apa? Ya bener nang negara Ngastina iki dhek iki pujangga. Nang Ngastina dhek iki wujude guru, guruning para Kurawa. Nang Ngastina dhek iki pendhita. Nang kene iki dhek iki daya, kudune ngormati karo situan rumah. Ora daya kok drangap-drangap cangkeme kok kenek. Sak penake dhewe ora. Lho, iki ngapa Bagong kok ucul klambi, ngetoke tatoku. Waduh. Endi tatomu? Iki nang lengen iki. Ula kok gubet gelas. Kuwi gambar apotek kuwi ya. Apotek nggo tuku bios nggo bios. Cengelmu ki apa? Gong ora ngawur gong. Men aku emosi aku. Aku nganti bapak kok nganti ame dipameri brana picis derajat pangkat iki. Bapak iki nek gelem duwe derajat pangkat nek gelem duwe drana picis wis biyen-biyen tak omongi. Aku wis krasa aku kerawan anak-anak Pandhawa ki karang kadempel ayem, tentrem manyes. Arep 39 derajat ning kanane dadi ayem, dadi sejuk. Kaya ana Esa. Asih kok. Asik walik ora. Heeh. Anggepe rumangsane apa? Nang barang ketekan Durna kok saka 39 derajat kok rumangsaku kaya ngedhep geni dadi 45 derajat. Muntum-muntum ning ngendas. Omongane ora enak. Omongane mesti gawe geger, omongane mesti gawe kisruh. Mbok sampean ki sadar menemban. Sampean ki pendhita lho. Sampeyan ki wis gelem nganggo serban, nganggo kethu putih. Kuwi sing suci aja mung sandangamu putih tok, ning atimu ya suci ya. Atimu ya resik kok. Nek sandangamu kaya ngono kuwi tak sebutake kowe pendhita ndok bosok kowe. Jabahmu putih, jeromu mambu. Ora ana gunane sampeyan dadi pendhita. Meksa karo kawula cilik, apa mbok anggap Semar ki blereng karo brana picis, ha? Ngene Bagong kowe aja nesu karo aku. Yen kowe iso mbujuk karo bapakmu Semar, kowe barang bakal entuk dhuwit, kowe barang bakal entuk derajat pangkat. Aku ora mendem derajat pangkat, Dur. Aku nek wis gelem duwe derajat pangkat ya wis pilihan iki wis dadi wakil rakyat aku. Aku ora gelem aku. Aku seneng berkesenian kok. Aku seneng budaya kok. Ngono. Nggo ngapa? Aku sapa sing arep mekarake kesenian sapa sing arep akeh budaya? Apa dianggap aku blereng karo derajat pangkat brana picis? Ora kok. Aku urip kaya ngene iki seneng. Kowe tak omongi ya nek pancen kowe urung ngerti. Bungaing lair karo bungaing batin ki mor misah. Ora ngerti ta marane. Goblok kok. Wong ki nek ngrasake bungaing batin, kuwi mesti ngrasake bungaing lair. Ning nek wong ngrasake sing diutamake bungaing lair, bungaing batin durung iso kejangkau. Buktine apa? Wong seneng lair iki derajat pangkat duit akeh. Lho, ning atine urung karuan ayem. Omahe nggo nyimpen duit ben dina ben bengi ping celingak-celingu. Nek tanggaku mbrobos kene, nek tanggaku mlumpat tembok njukuki dhitku, anane ming suudon. Mongko wong curiga kuwi dosa. Anane ming numpuk derajat pangkat, numpuk picis karo numpuk dosa. Ning wong cukup kaya aku ngene iki. Tak omongi ya, mangan sedina ping pindho tak gawe tentrem, tak gawe ayem, pancen rejekine sing gawe urip tumrap Bagong ming semono. Ning tak gawe wareg arep jane ngintir-intir.
Ning sing penting atiku seneng anakku iso mangan, bojoku iso mangan. Ora nyimpen brana picis kokean sak madya. Ora curiga karo kiwa tengene, ora keweden nek dibobol, ora keweden nek dicolong. Ayem matine. Ngono. Apa mbok anggap urip nang alam padang ki sing utama ki ming bondo donya? Ya ngono wae piye? Sabar kok, sabar kok. Watuk ya aku ya ora apa-apa, ora apa-apa. Tangane, mah. Tangan berita nggo idu ora. Padahal ora kowe. Lah nek sagedakan iki arep mboyong karo Semar dengan cara memaksa. Itu Anda sudah melanggar hak asasi manusia. Anda sudah melanggar kemerdekaan setiap insan. Wah, edian. Bagong ngomongane apik tenan ya. Aku S8 e. Oh. S ki mung tekan 3, S3. Aku S8 kok. Apa kuwi? Sinten sumerep silit sapi lah gesos kowe. Pak toton dasmu lho kok. Kowe ngomongane cah cilik-cilik kok nggo dagelan ora. Kula kelas kali kula keling. Kacuk kula keling-keling. Heeh. Hah? Aku arep mengimbangkan iki karo brana picis nang kene salah nggon kowe. Nek kene kowe arep pamer brana picis boyong karo Semar, anake ragil sing ora trima. Lho, ning ngono kowe wani karo Begawan Durna. Wah, lah ora tau ndelok wayang kok. Nek ndi-ndi Bagong ora wedi karo sapa-sapa. Bagong karo Durna ya wani, karo Sengkuni ya wani, karo Duryudana ya wani, karo Pandhawa kala mangsa aku ki wani. Kowe wis tau ngerti lakon Bagong Gugat durung? Dewae tau sak asik. Nek urung ngerti nanggap. Ora mung ngenteni lek ku crita, tuna aku. Apik kowe gayeng, dewae murat marit tak sikat kabeh. Aku mung Durna. Apa itu? Kecil macam mana? Oh sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa. Keroyokan. Keroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa nang ngendi jenenge negara Ngastina. Nek gumlundung sirahe Bagong. Lho, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong neter katitean. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu njaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa dedet-dedet gong tantil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ngono. Kuwi ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora. Ayo, metu Jawa, tutut. Lakon makan. Pancen cah siji iki pancen demit. Aku kira ndelok polahe Bagong iso guyu dhewe dunekke demit ya. Lho kirik. Ngapa ya, Pak? Kowe iki tak omongi to. Ha piye? Maksudmu kene mau piye? Lho, melindungi Bapak. Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Nek iso ana rembug dirembug, ana perkara dirembug sarana bedamen. Lah kok mesti kowe iki gawe geger, mesti gawe rame. Iki nek kowe kaya ngono kuwi tak ngibarate jagung bakarane. Agene ana jagung mbok ditokke, Mer. Ora, kok cah goblok ora. Jagung bakarane iki apa kuwi paribahasa, tanggung perkarane ngono lho. Kowe iki sing gawe perkara, kowe kudu nanggung perkarane. Maksudnya aku mungsuh Durna apa piye? Kowe sing gawe perkara ya kudu wani nanggung. Oke. Meng Durna kok pancen aku niat kepengin olahraga asine. Nandingi Kurawa. Gong Kurawa iki
Arep kaya ngapa digdaya-digdaya lho Le. Ora wedi aku. Lah terus kowe arep kowe sing ngertok ndelke sapa? Ha iki ngapa iki doting pendelik iki? Oh, setan iki ora. Mulane kok kendele ra jamak-jamak. Nek ora ana iki aku ya meneng wae. Gandeng ana nom-noman iki gunane apa? Mula aku terus gleleng to menano apa jenenge sambil menyelam minum air. Tegese piye kuwi? Main ketok nek Bagong kendel. Dhe ora ngerti nek sing tak tantangke iki piyai-piyai iki. Mangke tak aku ditonton wong semene kok wah Bagong gleleng tenan jane ya nul. Pancen wedhus tenan. Mbek, mbuh. Ora caturan. Ndara Antasena. Piye, Kek? Niki anak kula Bagong batur sampeyan wis gawean. Nyuwun ngapunten nggih, Den, ora apa-apa. Gong, nun. Kowe wis tuwa, leren ngaso. Kula tak tandangane. Wah, krungu ta kowe. Niki nom-noman sing tanggapi ngene iki. Bagong kowe rasa melu-melu Kurawa tak tandangane. Ndara Gatotkaca pancen jos. Bagong rasa melu-melu tak tandangane Bagong. Wah, Ndara Antarja nyos. Mengko kowe lingguhan karo aku, Bagong. Piye, Gong? Iki ra patek otop iki. Kancane do nyambut gawe engko lungguhan karo aku, Bang. Apa mung paitan bokong lho. Paitan bokong piye? Lungguhan iki ra mung paitan bokong to. Wah, mbok temandang. Aku ki nek temandang sing tak nggo jagan ming Kakang Antasena. Mong Kakang Antasena wis saguh ngewangi kowe ya wis ben Kakang Antasena. Kurawa 100 ki rasa dadak nganggo Kakang Garaca, rasa dadak nganggo Kakang Antarja. Kakangku Bambung Antasena iki nganu iso ngrampungi perkara kok. Ya, Kang. Mbuh. Kok mbuh apa? Mbok sing sopan iki. Aku arep dikaya ngene iki ya anak satriya, anake bapak werku tok bambung-bambungke. Oh, senengane ora. Aku ora ngajar karo Kakangne kok Bambung Antasena. Sing bener iku Kocluk Antasena. Kok tendyangi raine ora. Matur nuwun nggih, Den. Nek pancen kaya ngoten ampun nganti kesempyoke ngaradan kawula kula pengamuke Kurawa sing didhawuhke Begawan Durna mangke mang tambak teng jabaning rangka karang kadempel njaluk pamit yo Kek, njaluk pamit Siwa Semar. Bagong, non. Wani-wanine kowe njotos Begawan Durna. Bagong kowe ngerti ora Begawan Durna kae guru. Ku ya guruning Kakang Mas Werkudara. Teko kowe wani njotos karo Bapa Plemban Sukalima. Mbok anggap apa? Mbok anggap sak derajatmu. Sik, nar nyenani. Ning kula duwe dasar. Dasar kula siji Durna niku anuwun sewu arep pendhita ning seneng bebutek banyu bening. Seneng tumbak cucukan, seneng adu kono adu kene. Terus saniki kula tak takon, sampean kelingan mboten lakon-lakon sing ngestina ana pendhita sing etok-etok gawe tentrem, etok-etok gawe ayem ning jane wing arep gawe kisruh, jane wing arep gawe geger. Wongsal wangsul. Sampeyan tau tate dijak teng negara Ngastina, suwita karo pendhita. Terus kon mateni bapak. Kelingan mboten? Kelingan ora? Wah, rada lali arang-arang tanggapan kok. Hah? Kalingan wong salwangsul ngoten niku. Mula nek kula wani karo Begawan Durna niku merga kula nuwun sewu. Kula wis sapal karo watake Begawan Durna. Sane ngaten mawon. Sampeyan kersa ngewangi kula kalih Petruk kalih Gareng mboten. Merga nika mesti nggawa Kurawa. Nek sampeyan purun ngewangi, ateges sampeyan tresna karo batur-batur niki sing ngetutke sampeyan ngladeni sampeyan wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang kaya ngono. Nek sampeyan abot guru sampeyan monggo ora masalah. Silakan sampean menyatu kali Durna. Mung suwe ngene kaya manuk kuntul arep mabur itu. Ra mabur-mabur. Wani apa kowe? Ora, iki menggo jontrot swara. Ngoten? Pun abot sinten? Napa sampean mentala nyumurupi nyok kula kali Petruk kali Gareng diajar Kurawa? Wah.
Pun mang pikir. Ampun wae. Sampeyan nuwun sewu kula tak takon karo sampeyan. Takon apa? Sampeyan lahir mbiyen wujud napa? Wujud bungkus. Pirang taun? 15 tahun. Nanti Neng alas Tibrosoro. tak kandhani nggih Mas. 15 taun kula niku nunggu sampeyan neng alas. Ndonga saben bengi Gusti paringana pepadang bentara kula ben lahir normal. Nganti ora mulih nang omah. Sampeyan ngerti mboten? Rumah tangga kula berantakan. Ning kula ora masalah nglabui sampeyan, nglabui bentara. Niki kewajiban kula. Kula pisah kali bojo kula. Wow, apa iya? Ayo. Bojo kula teng wetan, kula teng kulon. Nek arep ngapa-ngapa dadak telepon. Liwat telepon. Ana acara ora? Wah. Iya, aku ngerti. Nah, kula terus rabi meneh. Iya. Lah kok ngetutke Ndara Janaka madheg pendhita Begawan Ciptaning. Sampeyan tapa pirang sasi? 3 sasi. Kula ora mulih 3 sasi. Pegatan meneh. Tak ale belani kaya ngono sampean blas ora belani karo aku. Nek sampean ora iso ngundurke Kurawa, ateges sampean mentala karo kula. Kula percuma ning labui karo sampean. Rumangsaku seprene iki durung tau pegatane. Ame ngapusi ya. Kono ora ngerti cerita keluargaku. Terus Ndara Werkudara Ndara Janaka ya ora hafal karo bojoku. Dadi mung tak apusi, sing penting kan slamet. Ha iki eleke nang kene iki, nang kene iki. Kowe golek bela ning sranane ngapusi. Aku ora seneng mbok jujur. Nek jujur ya dheke cetha mbelani gurune sing minterke Ndara Janaka ulah jempare iki Begawan Durna. Begawan Durna iki aja dianggep elek lho, Tru. Nuwun sewu Begawan Durna kuwi pinter jane ning gandeng wis nang nggon crita ngene iki wis digawe elek. Ayo jane salahe kudu salah sapa-sapa ning salahe wong biyen-biyen sing gawe Durna elek. Oh, ning nek ulah jempare ora ana tunggale. Sesuwane sing ditresnani iki Ndara Permadi. Iki kudu dibeda ruangan. Heeh. Nek dhewe ulah jemparing top. Oh iya to. Aku ngeling ada zaman pendadaran siswa Soka 5. Ndara Permadi kon manah mripat manuk ning sirahe aja obah matane cepling. Iso ya. Is wong loro sing iso. Oh, Sapa wae kong Permadi karo aku. sing cepling Ndasku. Tendiang ngono. Omong digandheke tenan. Manah angel. Ha iya. Yo ditonton kae engko nek Ndara Permadi karo Ndara Werkudara mungsuh Kurawa. Ayo pokoke karo aku siap-siap wae. Ya yo. Pandhita kang kirare wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping madu sarining tawang. Ong susah angin ngendi nggone. Begawan Durna kok tiba
saka Dirgantara. Kula nyuwun pangapunten Premban. Mboten kanthi kanyana-nyana kula dipun ajar dening Bagong dipun dugang ngantos kontal saking pendapi Karang Kajempel. Lho, lah sebabe apa? Jumbo kalian ngendika panjenengan, kula kapurus pados mboyong Semar Badranaya. Samangke badhe paduka paringi jampi supados enggal dangan anggenipun Handang Raga. Iya. Nah nyatanipun Semar samangke sampun boten wonten Karang Kajempel. Aturipun Panakawan Semar dipun boyong dening pukulan Bathara Narada suman wonten ing Kondaran Tirbawana. Kula boten pitados. Sareng kula ngendika kathah-kathah dhateng pun Panakawan dumadakan tanpa taliwana Bagong jejak dada kula ngantos salta saking pendapi Karang Kajempel. Wah, kok dadi ora ndek tata krama Panakawan sing jeneng Bagong. Wah, menika sampun ciri khasipun. Menawi kalian kula sami sia-sia menemban. Ya wis. Tur ya sak temene Semar upama iso tok boyong mau sak temene ora kok bakal tak tambani Durna. Lho. Lah kersanipun Semar bakal tak pateni. Merga apa to sebabe Semar kok bakal tak pateni? Merga Semar kuwi salah sawijining wong kang tansah nglicipi carang papak ngicuk-icuk supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora rukun. Yen Pandhawa karo Kurawa ora rukun, wekasan sesuk bakal dumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ing kono perang ing Pandhawa lan Kurawa. Padha rebut kamukten negara Ngastina. Ya pancen yen ditonton blegere Semar kuwi katone apik, nanging sejatine saka petunganku Semar kuwi wong jahat, Semar kuwi wong licik. Mula kudu tak sirnakake. Lah menika ngaten menemban. Wonten mrika-mrika lenggah. Inggih menika para Pandhawa sekawan cacahipun Werkudara Janaka kula sedewa. Kuwatos raos ing manah kula menawi ngantos mangke Panakawan ingkang boten majeng wonten ing pabaratan. Ingkang gondheli Semar badhe kaboyong dhateng paduka penemban. Kumbara Dewa inggih namung Werkudara kaliyan Janaka. Kurawa ora sah melu-melu. Ngedhabiah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tak tandingani yen pancen Werkudara karo Janaka arep dadi pepalangking Kumbara Dewa. Gagah gedhe dhuwur Werkudara pendhita sapa? Kumbara Dewa. Aku pendhita Klyang Kabur Kanginan sing suwita Prabu Duryudana. Kowe sing arep mboyong Semar ya pancen kepara nyata. Kena apa ora Semar ora ana teko kowe meksa bakal mboyong Semar Badranaya. Werkudara tak blabari sejatine. Saksuwene kowe urip ana ing alam padang, sejatine uripmu kowe wis ditekuk-tekuk karo Semar. Uripmu wis dienggak-enggokke karo Semar. Semar ingkang tansah digugu gunemane dening para Pandhawa. Pandhawa ora krasa yen ta uripe Pandhawa kuwi Semar ingkang nyekel kendho kenceng kendhalining uriping para Pandhawa. Mula ora aneh Pandhawa tansah manut karo Semar. Kowe ora krasa yen ta uripmu kuwi dipisah-pisahke karo Kurawa. Mula niatku mung bakal ngilangi klilip rukuning Pandhawa lan Kurawa ya kuwi wujud Semar Badranaya kudu tak pateni. Wah, ora lidhok ujare wong daplok. Pendak-pendak Ngastina eneng pendhita bekar gawe kapituraning para Pandhawa. Ora minggat saka kene tak deplok sirahmu. Ayo kowe tanding karo aku Werkudara. Jebul kabeh sing dikandhake Bagong ana nyatane. Sing dikandhake Petruk eneng nyatane. Lelakon dibaleni meneh. Kurawa nyraya pendhita gawe srana patine Semar. Kakang Mas menapa sampun ayun-ayunan keran pandhita saking Ngastina wis tuwa ning kadigdayane ngedap-edapi. Awakku digrayang. Wah, ndrodhok ora duwe kekuatan. Janaka ora iso ngundurke dudu adhiku lanang.
Janaka kuwi pancen wong titis ngembat Jemparing. Kena udengku meh wae lukar. Gawe wiranging begawanku Mbaradewa. Ya, ya. Kowe ijik enom. Kowe ijik titis ngembat olah kridaning Jemparing ning aku wong tuwek kaya ngene iki ora permana. Kalah titis karo kowe aku luwung meguru karo kowe Janaka. Ora eling kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe ora duwe kekuatan kowe tak bondo. Tak lebokke ana ing kantong pusakaku sengara kowe iso glawat mesti bakal tekaning mati. Sampeyan ampun mendel mawon. Ndara werku ndara jana. Niki boten sampeyan jancot tali foto. Niki kriwian dadi grejengan ndara werku ndara jana. Anarkis. Kowe iki pendak-pendak ngono kuwi lho. Ngopo? Ngopo? Ate. Tak totok sirahmu kowe. Asale kok ora wong tuwa kok nyikut cangkem. Diwasan Den. Ngopo Petruk? Ndara Janaka ayun-ayunan kalih pendhita saking negara Ngastina. Ndara Janaka nglepaske Jemparing. Wah. Lenarik laring Jemparing niku nganti suarane mak ting. Tus. Kena mestakane pendhita tuas kula saka kadohan modar kowe. Jengkelang. Ah kok tangi pendhitane ngetokke Jemparing. Gedene ming sak glagah nika diculke cul kena Ndara Janaka nggen dododit Ndara Janaka terus ngenten iki. Ndara Janaka ngenten iki terus ora omong blas. Niku marai lara tengah ya bareng niku. Wah, Sedewa. Sedih. Wih, kurang ajar to. Ah sampean yo sembrono. Kene crita nganti praktek yo tinggal lunga. Siji wong crita nganti praktek yo aja ditinggal lunga, aja ditinggal turu. Mangkel. Ketawa. Terus piye? Lah terus sampean belani mboten. Lho, Kakang Mas Werkudara padha wae. Gedhe tok ningan. Glombior. Kena panah dadane diek, semaput gluduk, dilebokke tenggen kantong. Ajeng didorong sokan.
Kakang Mas Werkudara ya kalah. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana apa ora sah melu sedakep aku ki lagi matek aji pameling aku lho ya pamelang kowe nek ora sembrono gah ayo wis menengo Suli mboten iya to iya Atan samar pamoring sunga suling bambu Petra sembrono suling bambu jengkolmu mlacat ora Dian Gatotkaca tinon mapakara suta tekapira Kresna Parto maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Gatotkaca wonten timbalan paman kowe tak kandhani ya aja kaget apa to sababe dene pun paman nimbali kelawan sliramu Karang Kadempel dadi Karang Abang merga ketekan Jago Ngastina pendhita anyar katon nadyan wis keladuk yuswa nanging kadigdayane ngedap-edapi buktine pamanmu Madukara kepikut dening mungsuh klebu wong tuamu ya kuwi wong tuamu Kakang Mas Jodipati uga kepikut mungsuh ngger Gatotkaca Wiranono kula nyuwun pamit nerajang barisane mungsuh kosek kowe tak timbali ora takon belani wong atuamu kebarengipun Panakawan lebokno ana ing kampuh klebu pamanmu sakloron kebareng bali nang Amarta. Perkara iki diwadul Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa, yen ora Kaka Prabu Darmakusuma ora rampung-rampung perkarane. Aku kok yo dadak tengok adoh kowe. Gareng karo Bagong slamet. Dicangking Gatotkaca bali ning kondurane negara Ngamarta. Aku lah ku ngoyak. Kari siji penumpange kari siji. Aku kok kenake isih muni terus. Wah, lah wis terpaksa mlayu ya. Direkata tian Gatotkaca tinon mapakarka suta Parto maneher saktina ing ujaran wang-wang kulup pringgondani tetuka gawe kaget nedhengi wakmu ing Amarta lelengganan ing kedaton jero tanpa tinimbalan sowan ning ngarsaning wakmu Punta Rimbiat Mojana parigawe apa nggir atmajaku bocah bagus mugi dados ning kawuninganmu menawi mboten paduka Kanjeng Prabu ingkang paring kepadhang dhateng tiyang sepuh kula kekalih inggih menika Paman Madukara miwah Rama Kyai Jodipati tanwandi sak mangke Pandhawa badhe gotang lire piye dene sira matur ing kaya mengkono nalika Kanjeng Prabu utusan
Pepundhen Pandhawa sanesipun kinentuwi dhateng Kakang Siwa Badranaya. Nanging dumadakan rawuhipun utusan saking negari Ngastina inggih menika pandhita anyar katon ingkang sampun kladuk yuswa damel geger karang kadempel wekasan tetandhingan kaliyan Kanjeng Pamantuwin Rama Kyai Jodipati. Oh, mugi adandosna ingkang mangkahangro sesumbar lendho bumi kunjing kumaludha kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Oh, ladala. Ora ora ngira babar pisan malah wong Kurawa mbebutep banyu bening kahanan negara Ngamarta. Lagi bingung gagas Kakang Semar nggone nandhang ruga kok saiki malah gawe cintrakaning adhiku ora mbok balekke tak rata Ngastina. Lajeng kersanipun menapa menika Pramban? Lah kok panjenengan malah mboten kondur wonten negari Ngastina? Nanging malah tumutu lonjong botol tindakipun. Katingalipun menika margi ingkang anjak wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka wis tak pikut. Mong kari mikut Puntadewa, kembar mono angel mijet wae ngranti banyu sinaring. Aja kuwatir Pandhawa 5 kepikut aku kabeh tak pateni. Kurawa ora ana ingkang ganggu gawe. Apa ingkang dijangka lan digaya dening Kurawa ora bakal ana ing mepalangi Penemban Durna. Pisan. Bocah kok kandan-kandanane angel. Bocah kok semene. Lah ndedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah, pancen tak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak, kowe aja GR. Aku ora mbelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyo karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo, aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karangkadempel. Iki, Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa kuwi nang pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran, padha dolanan obat. Manusia macam apa kuwi? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedok teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karangkadempel. Nek ana sing ganggu Karangkadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu. Dek, bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh ora dadi senengi. Aku dadi kangeni mayang semengi ra metu Bagonge ditakoke. Ayo. Ngerol. Ha wis kono nek nandangi Durna dik ditandangi. Lho. Aja sik ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa kok. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Kurawa ming nglabuhi lambemu mbok yo men. Lah kowe ora ngewangi aku apa? Lho, ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuwatanmu apa, Truk? Dumaku anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae amba dhewe, sing kekuwatane gedhe dhewe. Kowe tak suwuni tulung nyingkirke memala Karangkadempele wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, anggere kowe njaluk tulung, Gong. Iki, Gong. Tak preke mingan. Wis ora sambung kowe aku.
Bagus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula? Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa Kula. Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus, Napa sampeyan mboten ngewangi kula? lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok durung ngambung barang. Saking seneng kowe. Daratasena apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora, Mbok sayang yo, lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara Gathotkaca, Piye Bagong? kula dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut ae. Yo, Ben rusak ora iso didandani. yo. Ndara Antarja, Apa Bagong? kula disemburi apik. Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka areng kadempel. Yo, Engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, Apa Bagong? sampeyan tahu to pas ngelak niku kula goleke unjukan Melayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya, Pas teng-tengah ngalas kelingan to. iya, Pas pados Wahyu Cakraning ra iya, dados pendhita. iya. Kelingan mboten? Kelingan Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan. ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kelingan mriki panjenengan pripun? Aja kuwatir, aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Lah edan ya. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Padhake ora butuh kowe, terus ora butuh Gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para Sata Kurawa. Ngoten. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui aduh kok Lho, ana anu Sata Kurawa dibuat mundur, pukul mundur para Sata Kurawa. mangkat saiki, Bagong. Buddha samrika Ngestoke dawuh, Bagong. Kangro sesumbar lindhu bumi kuncing kumalu dukundur katup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Bagong, samai, aku kok kaya urung tau tepung. lho, aku Kurawa piranganing Sata Kurawa. Kartomarma Dudu Kartomarma, pancen aku padha karo Kartomarma, ning aranku Surtayu. wis jeneng kok nganggo jeneng kali. Lho, jeneng kali sapa? Serayu, Surtayu. Surtayu. Dasar pranyata. Bapakmu tak boyong ning negara Ngastina. Nek perkara Durna arep mboyong karo bapak mung gemantung wangsulane bapak. Bapak gelem apa ora? Nek bapakmu ya wis wong nyilik wong mboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis. Ora kok meksa sak penake dhewe.
terus arep gawe geger karang kadempel. Bagong sing ora trima. Tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa. Ayo, krubuten legane atiku. Boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena. Ngapae? Aku sing tok ajokke. Ha sampean iki aja ngewangi kula mboten, ngewangi kowe. Aming ditantangke kok nesu. Wong iki wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap, begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngayel. Iya, iya. Nyepelekke ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Heeh, Pakde. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawana aja takon dosa aku sing ngarep mundurke Kurawa. Mulane Bagong Gembila sirahe gleleng pacake. Jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku. Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe eling jeplak. Mergo aku dikewang karo anak-anak Pandhawa. Ayo. Sirnana Ndara Antasena, boyongan Semar. Nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa sepuro kekuatane anak Pandhawa. Apa kira-kira iso ngalahke para sata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena. Siap Den, siap Gong. Maju. Yo. Buta kok kaya Yamaha 75. Pendhita sapa? Lho iki eneng yaksa kok nggawa anak telu. Anake sapa? Kula ingkang putra Rama. Kula Tigya Dahar Tela. Kula pun Tigya Tela Gina. Golek jeneng, Gong. Hah? Golek jeneng. Nek Buta Terong iki bindeng. Nama. Namun Tigya kana. Telek bek. Jeneng Buta kok telek bebek iki lho. Telek Gina, telane Gina. Telek bek. Yo, iki anak-anakku. Kowe sapa? Aku Dewamral. Kowe arep ngopo? Mestine yen kowe wong lantip panggraitane ngerti aku sejatine sapa. Apa wigatine to aku goleki karo kowe merga kowe mikut adikku loro cacahe. Aku ra nrimakake. Ayo tak jaluk Kowe iso ngalahke aku sasat iso njara langit. wah untal mangsa dadi slilit tak damu ora bali wujudmu aja tuntang pegawanku Maradewa. Kok kucing gandruk. Iki buta kok. Malah kaya kucing lanang wedok do ketemu. Enggak mau. Cengkrek ora mau. Enggak mau. Kowe arep ngopo? Kae perang kok malah rono ae. Nek nguyuh lara apa? Anggere madhep rono kok. Edan nyawuri.
Wong entut tok ambune kaya obongan ban. Upama digunakake demo ngono wis gegerke sing jog. Ayo amuk legane ati. Petungan. Ayo pikirin, apa kowe ora blereng? Kowe buka sak karung wae iso to nggo tuku lemah 4.000 hektar. Wis, tok degi omah 350 meter. Yasa stadion bal-balan. Yasa apa wae kowe bakal kelakon. Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran caca 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sar 8 kaya ngono kuwi. Oh, kathokmu training ireng. Lek tuku nang nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetone training le ngenehi kowe dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng Lombok Abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya kelakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop ngono. Apa ora glelek? Ora mung kowe sing sugih, nala gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak. Mboten napa jenenge iki ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ra tentrem ya terus heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak. Ya, Gong. Ya ora ana ya penak sugih. Maksude piye to kuwi? Gelem omar. Lho. Ana aku njaluk 2 karung. Tanggone nutup utangku. Terus tanggo yasa omah. Ora apa-apa mung sedheloke kok. Kowe tekan negara Ngastina kok diobongi menyan. Terus kok nek negara Ngastina Padang mulai nggawa 7 gerobak. Wah, gleleng, Man. Wis yasa pendopo. Karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi lak kurang ajar to. Bapakne kok yo, engko nek wong melarat terus dadi sugih ki nyok kaget lho, Truk. Serangan jantung. Ayo, Semar mbuka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang 3. 7 karung. Ada gareng sekarung, kowe sekarung, aku 5 karung. Wah, kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ya Semar. Wis, kowe mangkat to dina iki. Nek wadene kowe ora gelem mangkat, kowe ora gelem sebudal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasesa. Diparingi Purbawasesa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pagebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Dura bakal dicopot kelenggane. Yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku, kowe manut karo aku. Ewadene kowe ora manut karo Begawan Durna, tak kanthi ning Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, awulung kowe ting tak ruda paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bangga, najan kowe mlayu tekan ngendi paman. Kowe bakal tak oyak, tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel. Tak bumi angus dina iki Semar. Bagong ngarep ngopo? Sik, Mar. Tenang, Mar. Iki ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah. Kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem diboyo ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku kowe.
Pak kok, Pik. Aku muni Pik kok. Heeh. Meng lirike kok krungu ya, Mil. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sakarang kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kentang ki muling lelakon pojok plereting kanan. Kok arep dibumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sopo gong ketua pemudane? Aku. Kowe to saiki? Aku saplai menang voli. Wah. Kamu menang voli kok dadi ketuamu gleleng padake toser. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa, Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit. Mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh. Aku muni piye kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus apa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungso kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe rawangon kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngapa ya Bagong, iki ngapa ya cah edan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe, aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek mung arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene aku ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandhengke ya. Perkara karo boyong karo Semar boyongen. Nek rasa ngrasani karo wong Karang Kadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Kadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karang Kadempel kene tak bumi angus tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampungke ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, Kowe ngerti ra? Terminal Beksoi gentone iki. Aku neno wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketanggor kowe, Dur. Lho, nek ngono kok wani karo Durna? Genah wis ucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ya ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iya ngono kok. Wah,
iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur penake ra jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ra. Ayo, nendi pampanane terkati. Oh, Bagong pepalange Begawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak tutke Begawan Durna. Tak kira sapa lah. Iki kok ora panglik. Penemban Durna. Sing rawuh eneng Karang Kadempel. Nala Gareng. Lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene, Truk. Weh, lah kok malah aneh to iki. Iki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pendhawa mau rasane ki anyep anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, Tru. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ayo ning ya dirungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa? Tak rungokke anggere macem-macem ajiar nang kene. Oh iki pendhita lho, Gong. Ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel ajiar nang kene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun prisa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane diluluske. Nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar hoax. Hoax apa? Kire. Kuwi hoax iki kabar tidak benar itu hoax. Penemban wilujeng. Ya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Arep aku tekan ning papan kene ana swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun slamet tekaku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Bekti kula kunjuk Penemban. Petro tak tampa pangestuku tampanana ya Petro. Nggih. Ana Gong. Wis krungu dhek. Sing ora nampa ya jajal tata kramane. Penemban lo ngaturaken bekti kula kunjuk. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Kang, wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya? Nggih. Kowe ki nek ora sudon karo aku ngapa to? Kowe kene ora ndek panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe iki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tak loke sing elek. Aku tekan ndi wis tak anggap penyakit kuwi. Janjane aku ki apa to? Tak takon karo kowe. Lho, sampean niku kok malah takon kali kula. Sampean niku sebagian apa? Sampean niku teng pendhita to? Pendhita kok tau nek penyakit. Ha apa ora? Ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit. Ya, Tru? Kula ya ming sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ae ndo, aja nganti kecocok. Engko ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula kunjuk, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa pangestuku tampanana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke kiriku men totoli pitik. Pangestu kok totoli pitik ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutusi nuwun Ngastina. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar. Yen to kana negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Merga wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula nginging sok lara sore ketiwasan, sore lara esuk nandhang kapralaya.
mongko wis madal saring usada. Wis ora kurang-kurang anak Prabu Duryudana ngene ngrawake para brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak rengganing praja parandening katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku Mahasing Asamun, Mahasing Asepi Tapa Brata Semedi Maladihening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku tapa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen ta ora ketengamung sedhela tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora ketengamung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina mengko yen ta pagebluk mau wis sirep tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Wadene kowe krasa kepenak nggone mapan negara Ngastina, kowe moh bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogya katujuh ngenu. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan. Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar. Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowani jen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padang negara Ngastina. Ayo, dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis iso gawe padang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni 7 gerobak Mas Pices Raja Brana. Kuwi nek nggo mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saplahe kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu Pandhawa. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincak kok campur karo telek pitik. Kowe kuwi abdining Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamu kening lair to Semar. Golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Nek kowe gelem sowan ana negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung 3 kedheping paningal. Kowe sowan negara Ngastina 2 dina 3 dina bali dikandhani 7 gerobak Mas Picis Raja Brana, mutiara inten jamrut hergeni. Kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak gerobak isine 40 karung. Kuwi 7 karung.